Monggo. Yen wancine tansah dielingke os wancine padha nindakake aten wis ngomandang kemayae sembayang ratapi wajib dawuhe pangeran salat dadi cagake agama limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing Mas Dedi Solis sampurna yen berjamaah sembrono iku perintah agama ngelingono ning donya mung sadelo sabaran ayo seger ke kira mau seger ya yen kapengin besok munggah swarga limang waktu